Iki anakku ki ya urung dibojo. Dadi aku ki ya duda iki anakku wis gedene semene iki wis tau dilamar karo kantor pos wae ora tak nehke. Lah, kok kantor pos? Lho, kok ndak anak-anak amplop. Ya, pecah kaya potelot. Lah piye? Potelot. Kok kaya potelot. Linci. Iso nggae nulis ngono kok piye? Mbek gelem dadi deluange. Mangan tahu bacem. Ngombene susu. Walah warek. Iya. Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti iki saka Panggang Lipuro. Panggang. Ora nganggo Lipuro. Panggang wong ampuh ya. Lahir di Panggang. Lahir di Panggang. Urip di Panggang. Sekolah di Panggang. Kulo ya gosong. Mulai ireng. Iya. Kaya ndak selak lali lah ngeling-eling ket mangu, Mas. Lah iki ngetes ya, Mbak, ngetes daya ingat ya. Aku merem. Oh ya. Oh, ya nabrak cagak. Sur mambret. Ditinggal lunga. Wah. Syukur. Warga ngrukem bagya mulya. Amin. Eh, ayo. Thank you.
sembah nuwun. Ya, Pak, ya, heeh. Ngubeng sik, ngubengi desa, nah, iya, ya. Prapatan ngingrong etan. Ya. Nggih, matur nuwun. Ya. Matur sembah nuwun, Dok. Ya. Wontene kahanane bengi iki alhamdulillah gayeng regeng. Ya. Sadurunge luwih dhisik ingkang langkung utama nomor 1 awake dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam wonten ngarsanipun. Sedaya para warga wonten ing laladan Kalurahan Desa Ngrukem. Ya, Kecamatan Melarak Kabupaten Ponorogo. Ya, Nduk, ya. Ya, Mak, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ditimbali ana ing laladan Ngrukem Melarak Ponorogo kene, Mak. Ya, pancen bener, Nduk. Ya, luar biasa, matur nuwun banget. Iya, awake dhewe ngaturke panuwun merga ya mung sak sing atase mung sawake dhewe wae teko ditimbali ning laladan kene. Ya alhamdulillah, matur nuwun sanget. Heeh. Iki mujudake berkah kaberkahan kanggo awake dhewe sak kanca-kanca rombongan Sukonedo ya, Mak ya. Kudu. Ngawer, anu ngawur. Ansor laras saka Gunung Kidul. Ya, Mak ya, matur nuwun. Ya. Bengi iki acarane apa, Mak? Bengi iki acarane wayangan. Lah yo, dalam rangka apa? Kepruk sisan, Mak. Kuwi ora galak-galak karo wong tuwa kaya ngono. Ya kuwi dalam rangka tasyakuran pembangunan jembatan Sidomukti. Ya. Ngiras pantes bersih desa Ngrukem, Nduk. Oh ya, heeh, weh luar biasa, Mak. Heeh. Wondene bersih desa iki mujudake suwijining adat upacara adat sing ora iso ditinggalke lan ora kena ditinggalke lan aja ngasilang. Ya, kudu tansah diuri-uri saben taune. Iya, heeh, Mak, bener, heeh. Weh, ketitik para warga ing laladan Ngrukem ngene iki semangate luar biasa, Nduk. Ha iya, nggone padha berbudaya, masyarakate padha seneng kelawan budaya Jawa utamane wayang. Ya. Neng kene iki ya ana kesenian khas daerah kene. Ya. Riok Ponorogo. Wah, kuwi luar biasa. Ya. Riok Ponorogo kuwi tekan Gunung Kidul wis akeh banget sing padha menalurikan budaya ana ing Ponorogo kene. Ya, Mak. Heeh. Lah banjur sing kene warga Ponorogo ngundang wayangan dalang saka Gunung Kidul. Iki wis mujudake nek ning pelajaran IPS iki jenenge nek ora kleru asimilasi. Oh iya. Asimilasi ki apa? Asimilasi kuwi pertukaran budaya. Oh ngono. Pertukaran budaya dadi contone warga Ponorogo wayangan gagrak Ngayuk Jakarta. Iya. Lah warga Ngayuk Jakarta nalikane ana tanggapan reok kuwi nggunake reok gagrak Ponorogo ya reok Ponorogo kuwi. Wong ngono, heeh. Kuwi jeneng bertukar budaya tanpa menghilangkan budaya asli di daerah tersebut tegese ya tansah diuri-uri. Oh iya, bener, Mak. Heeh. Wah, iki luar biasa. Iya. Matur nuwun sanget. Iya. Sartane awake dhewe melu ndedonga. Iya. Ora ngusik, Mak. Bahasamu kok nganggo asimilasi barang. Aku arep munggah kelas 11 karep njipuk jurusan IPS. Oh iya ngono. Dadi aku kudu ngerteni. Iya, aku naron njukuk jurusan IPA kuwi aku ra jegos. Iya. Dadi aku milih jurusan IPS. Iya, mergo awake dhewe iki srawunge iki ya kudu nganggo sosial. Iya, ana ngersane warga masyarakat semene mbane iku kudu nggunakake ilmu pengetahuan sosial. Oh iya ngono, Mak. Iya, iya, iya. Melu jurung pantungo ya, Mak ya. Iya, Nduk, muga-muga para warga ing laladan kelurahan Ngrukem ya ing desa Ngrukem kene anggone wis ngelampahi nindakake tasakuran pembangunan jembatan Sidomukti. Sisandene bersih desa Ngrukem. Ya. Muga-muga tansah pinaringan gangsar lancar rezekine kabeh para warga. Amin. Para warga sing mapan ana ing Tegal kepanasan, tandurane dukut sewu tuh ngrembaka, panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Migunani tumrap sak kiwa tengene munggahe ana ing Kecamatan Melarak Kabupaten Ponorogo. Amin, Mak. Iya, iya, heeh. Lan muga-muga jembatan Sidomukti ingkang wis kepareng di resmekake utawa wis disyukuri. Iya. Muga-muga bisa digunakake kanggo serono masyarakat kanthi sing bener becik dan semaksimal mungkin. Ya, Mak. Amin, amin. Heeh. Iki rak yo ngiras pantes sosialisasi
desa Ngrukem bersinar to, Nduk. Weh, ngono. Sosialisasi apa, Mak? Bersinar kuwi ana tegese apa? Bersih narkoba. Oh iya. Tegese desa Ngrukem iki duweni slogan sosiali bersinar bersih dari narkoba. Weh, luar biasa. Sing sener narkoba kuwi ora ana manfaate ya, Nduk. Ya, heeh. Sing do kulino ngepil, sing do kulino nyimeng ngono kuwi do lerenono. Ya. Sak durunge do dicekel karo pihak sing berwajib. Ya, ora ana manfaate. Ora ana manfaate. Ya. Sing do ngelim-ngelim kuwi barang kuwi. Lah ya, ngelim kuwi rak ya wagu banget to, Nduk. Ayo. Nek mati mergo ngelim, ya sok neng kono ditakoki. Matine kena ngopo kowe? Mergo lem, arek ya lucu banget. Iya, mati ki ya apa sing kepenak ngono wae lah kok ngelim mergo lem. Mergo lem aibon ngono rak ya isin kowe. Iya, heeh. Matur nuwun sanget. Iya. Salam-salam lurusane para warga, ya. Lalataning Desa Ngrukem, ya. Para panitia weh matur nuwun sanget Pak Ketua mau wis paring dawuh karo aku ya sithik akeh saiso-iso kanthi caraku dhewe ya tak sampeke ya Nduk ya wingi ki awake dhewe ora dhewe ya ana bintang tamune jane Mbah Lawo ya Mbah Walu ya tanggamu to Mak tanggaku tak gawa rene ya karo jane Mbak Elisa Or Karus Alaso ya we Mbak Elisa ki ora kondur ning yojo ora kondur Nduk seminggu ki ana Jawa Timur. Iya. Matur sembah nuwun ingkang kinurmatan njaluk Bapak Bupati Ponorogo yaipun Bapak Haji Sugiri Sancoko SEMM. Iya. Yaipun Wakil Bupati Ponorogo yaipun Ibu Hajah Lisdiar Lisdiarita SH. Iya. Mayor Infantri Misirin yaipun Bapak Kepala Staf Kodim Ponorogo matur nuwun. Iya. Pak Camat Melarak yaipun Pak Joko Setiawan SSTP MSI dalu punika parang lenggah. Iya. Kapolsek Melarak yaipun AKP Rosid Effendi SHMH dalu niki lenggah ya, Nduk. Iya. Dan Ramil Melarak Kapten Infantri Abdul Kohar dalu niki lenggah. Iya. Kepala Desa Sekecamatan Melarak matur sembah nuwun, Sekretaris Desa Sekecamatan Melarak matur nuwun. Iya. Ketua BPD Sekecamatan Melarak matur sembah nuwun. Ya. Sedaya RW, RT dan tokoh masyarakat wonten ing Kalurahan Ngrukem ya ing Desa Ngrukem Kecamatan Melarak Kabupaten Ponorogo matur sembah nuwun, Mak. Ya. Ki yo salam-salam kanggo kanca-kancaku sedulur-sedulurku sing ana ing Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Ya di ngapura aku telung dina iki ranyang. Ya. Wiki wis ditutup-tutupi wirangmu, wiki wis ditutup-tutupi wadimu, malah to badarke dhewe. Aku ki jujur kok ya, Nduk. Wiki ya maklum nulo ya. Iya, matur nuwun ya Mbak Elisa di aturi munggah panggung. Iya, karo ben ngiklanke kaos. Iya. Kanca-kanca nggo kaos to, Mak. Nggowo wis restock terbaru, Nduk. Oh iya, heeh. Seperti mawar kuning, heeh. Wes kapungkur atiku kanggo
landung banget monggo mbledhek pirang bengi ora. Katuraken wilujeng dalur rumiyen Mas Yusuf. Mbak Elisa iya waduh ya panjenengan yo mbledhek iki sami-sami lho do mbledhekan wayangan alhamdulillah berarti ne wayangan niku tasih ditresnani kalian para warga sak antero Jawa. Anu leres. Leres leser nggih. Me nyoba rumiyen nggih ngaturaken wilujeng dalu katur sedoyo para warga wonten ngrukem. Ngrukem. Ngrukem orang ngrukem. Nggih, Bapak dadang-dadang ngrukem. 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 Kam. Okem, kem. Kem nggih, ngrukem. Ngrukem nah. Nggih, mlarak Ponorage. Hah? Ponorage apa? Ponoragi? Ponorogo. Ponorogo. Ponoragi. Oh, mboten sakit ngeten nggih. Aku ki karepe ki tak halus-halusin gitu loh. Pengen tak kromok-kromok. Kening nek jeneng bulane yo ora iso ya. Enggak iso dikromok. Jenengan ki ora dihalus-halus ke wis ketok alus. Iya. Apa ne? Lah yo samu barange to yo. Sing jelas nek ngomong rapat yo alus. Oh iya. Ning nek jen nek nggon rai jen laler we kepleset. Ah iya. Coba tak nak nyoba. Alah. Sehat ya Mas Yusuf. Alhamdulillah. Iki berkah tanpa upama iki monde lalah ya awakmu kok ngundang aku kok kon mawar kuning. Laisa. Iki mau wis di WA karo sobat ngebiare Indonesia. Kepise. Upama mengko Mas Yusuf ki nyupoti Mbak Elisa nganggo mawar kuning, pokoke 500.000 untuk Mas Yusuf cair. Oh iya, matur nuwun. Dari sobat ngebiar. Sobat ngebiar Indonesia. Kula tampi mugi-mugi ora lek ora lokak malah kebak. Amin. Iya. Bejane nggo jajan sate le. Ah tak tumke aku kowe tidak. Lah iya, wis jajal sate Ponorogo durung. Kepiye aku malah rungu. Ning kene kudu jajal kuwi ya. Oh. Sate Ponorogo an ana akeh ning kene ning ngepos. Ndi? Ngepos ngepos. Ha itu wis arah kono akeh. Heeh nggih. Akeh pokoke nggon-nggon sate-sate ayam Ponorogo beda karo sate ning Jogja, Medura beda. Jajal sesuk. Kok tumbah sate koncone jajake kabeh. Aja kaya wong tipe. Oh iya, ya. Engkang baku niki acaranipun macem-macem ning didadoske setunggal ya. Iya, macem-macem dadoske setunggal. Heeh. Engkang kaping setunggal inggih menika selamatan napa nggih bersyukur atas jembatan jembatan tasyakuran jembatan ingkang sampun kok gumujeng to Pak. Ayo ki kok iso le omong ngono ki lho. Ah nggih kula nggih mboten ngertos pokoke intine jembatan ingkang sampun dipun resmekaken menika saged migunani tumrap warga sedaya wonten ngrukem larak. Mugi-mugi nambahi rejekine paringi lancar mergo anane jembatan perekonomiane iso lancar. Oh iya itu benar itu benar itu. Itu benar itu. Nah iki iso anane jembatan iki dasare nggih masyarakat saking sayange kalian Bapak Lurah, Pak Bambang. Wis telung periode iki. Telung periode bonus 2 tahun. Bonus 2 tahun. Ora elok sangko. Luar biasa nyuwun tepuk tangan kanggo nggih Bapak Lurah niku. Saking tresnane niki lancir nggih jatan. Mbak Elisa. Nggih, napa? Bisa urunge matur luwih akeh. Nggih. Iki yo awake dhewe sak kanca ansor laras ngaturke bela sungkawa dhisik kanggo panjenengane Mas Hayu mergo engkeng rama kapundhut ana ngersane Gusti. Innalillahi nggih niki napa umbul dongo nggih ngatur panjenenganipun mugi-mugi ketinampiya lan kaparingan swarga langgeng. Amin amin. Husnul khotimah kagem ramanipun Mas Hayu. Ya. Ki mau panjenengane Rama Eka Bilawa ya wis WA aku wah. Oh lande. Wis up arwaku Mbak Elisa. Napa niku jeneng apa? Salam kagem keluarga wonten ing ngrukem Siwalan Pandai Watu saking Rama Haji Eko Bilawa Padepokan Surukubeng. Surukubeng wonten Bekasi. Iya, bener itu. Iya. Mereka nyuwun panjumundutan napa-napa? Ya, minta rujak.
jeruk. Rujak jeruk, nggih, mengke dipun pinangkani. Iya, iya. Napa malih wonten surat-surat lintu nipun? Surat-surat komplit STNK ana, SIM ana. Waduh kuwi maksude layang ulem, layang. Oh iya. Dari Mbah Sukir nyuwun goyang Semarang ya tak ngono nyepoti Mbah Waluyo aja nggih. Iya. Iki akeh banget iki Mbak Elisa. Mbah Waluyo wae nggih beto bapak kula niku beto selamat siang Mbah Waluyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabar sengan kasarasan kerahayu dengan bukitan sarmentah tempat yang kita sami. Matur nuwun mentimbali datang rukem. Kalian bapak panitia. Ya kalau di sing ngebel aku ki Pak Agus. Pak Agus. Pak Agus apa kayer sapa jenenge? Piyelen nelpon. Sing nelpon, halo. Mbah Waluyo dene iki slora. Ya wis pokoke nang kene iki sing penting pas seduluran. Oh, berarti ra ono apa-apa niki nek pas seduluran, Pak. Duit iki nomor 29. Nomor 29 lah. Sing penting iso tambah pas seduluran karo piyayi ngrugo. Bener. Apik. Aku tenan nek kelangan duit kon milih karo kelangan sedulur, aku trimo kelangane nggok. Wis dadi urane. Berarti ra gelem kelangan loro-loro. Nggih, matur nuwun iki acarane apa jenenge? Mbok. Persi desa nggih, Hotel. Peresmian jembatan. Terus apa bebas sosialisasi bersinar. Iya. Ngrukem. Ngrukem poi. Ngrukem. Wah, yar didawake. Ngeleng e bapak dino iki. Ngrukem. Ngerti ta nek didawake iki? Desa. Buku pe apa wae? N. N. Dan ini nuhoni apa dawe wong tua, nuhoni apa dawe kiai guru lan kabeh sing unggawa berlaku. Wah, rodong leleng ini. Gila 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 mikir yoket mau lho kita semua. N, berarti G, N, G. G, guyuk rukun bandol ngrompol kabeh gotong royong bareng-bareng. Amin. Gini ya, kayak gini. N, G. Ini karo ngiling-ngiling lagi. N, G, R. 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 Rezekine lancar mongko rezeki sing barokah. Amin. Umure mbuh tuwa mbuh enom ora beda-bedakake kabeh padha guyub rukun satemah ayom ayem tata titi tentrem. Amin. Isi angel nek. Ya ya kok nek. Ora aku atop. Kak. Karben padha cukup nggone golek sandang pangan mempeng mbuh awan mbuh bengi kabeh rezeki halal. Ekonomine tetep lancar ora sing rendet kabeh padha sregep nyambut gawe. Manembah marang Gusti ngakarya raka yen kersane Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan wilujeng kalis ing sambikara suping rubidut subuh ingkang kinayu sembada ingkang den sedya ing rukem. Amin. Aku seneng arep bawahi rada pleti bengi iki bedok kaya adat lan siadate. Selamat selamat lek kudu donga bener selamat.
Lah kepiye? Yo ngene lho, Pak. Iki nek meleset yo diukani karo Pak Lurah aku. Wong kelurahan lurah kene iki tak tak aku dikrungoni ngene iki. Pak Lurah kene iki nganti ping 3 lho. Ping 3. Dadi 3 periode. Iki lurah sing ora nggo conto. Lah aku ki RT lho seminggu wis didemo. Koyo Pak RT seminggu wis didemo iki kan korupsi, korupsi dana kerja bakti, Mbak. Ning kuwi jane. Ora ya sing ngono kuwi lah sing penting wong urip ning alam donya iki ora mbedak-bedake. Sing penting bersatu guyub rukun muni bakal ayem-ayem toto titik-titik. Lah ya disatokke nganggo wayang pagelaran wayang dina iki ya, Pak. Wah, monggo. Piye niki kula mirip boten niki kalih bapak kula wau. Niki bapak kula lho niki. Ala-ala niki. Eh, kowe ngaku bapake rapopone ora usah nganggo ala-ala lho, Dok. Lah ya kan aku jujur, Pak. Lha kowe iki ya anakku. Ya sae-saenan. Niki sae napa sae? Mah bahaya kanggo. Padahal kar diangkatke wae. Niki nggih anak kula Pak Lurah. Kalih Pak Kiai sedaya pemirsa ya bidu ki ra apa-apa wong ben pian ki tenan lingkung ngijapi mbok niki wis meteng 3 sasi dadi. Dadi dudu anak kandung. Kowe lek nek wong meteng ki pirang sasi? Nek 9 ngono. Lah isih 6 sasi ora lumayan. Mbok yo umpamane 3 sasi lahir arep dadi apa kowe lek maneh. Ya ning yo ketok beda e Pak. Delok wis kok kulit pak kulitane. Aku petak to. Putih. Putih. Bapak loyo ireng. Bapak ireng. Ireng malah sehat. Kok sehat. Wedi enek. Ireng kok sehat. Ireng ki wong ora tau wadus gek dadi lara. Ireng malah sehat. Kok iso? Ning rumah sakit wong diimpus tak takoni lara apa yo, lara kuning. Ora ana dibus kok kula niku lara ireng niku reneng mercaya aku. Oh iya. Ya jane iya. Atur mbiyen ngene nek lahirmu. Nggih. Iki saiki wis nganggo bidan. Lah nek aku lahir mbiyen ki dukun bayi. Oh, lah nek dukun nah, bayi. Nah, jaman mbiyen mbokku lahir nglairke aku ki dipesen karo dukune, "Mbokne nek sampean kepengin anake sampean sehat, bayi iki ora ketang 5 menit nek jam 09.00 kepepenen." Oh, nggih. Nah, dipepe. Wong aku dipepe ki ndelalah ditinggalne sawah ki sedina lali ra dintas. Ora dintas. Disahut no langsungan. Lah aku yo ning kayal, kayal ning latar ngono lah mbokku ki ning salah jam 4 kelingan mepe aku le cincing ora ngerti saru. Aduh, aku langsung wuhut-wuhut. Aku kayal kaya wis sahut ngono, udu tangan. Ngono apa? Lambe. Mula kok. Ayo muni yo warna kowe. Arep mau ngene iki. Nggih, Kang Baku menghibur masyarakat ya, Pak. Iki seneng-seneng ngaturaken. Seneng-seneng. Seneng. Paring panglipur. Nah, seneng. Murih kabahagiaan sedoyo masyarakat ingkang rawuh wonten mriki. Nggih, ana penggemar wayang kulit sing kok megetan nganti tekan kene mergo tresna budaya. Lah nggih. Ya. Tur dasare oh bener. Oh. Tur dasare iki wayang ngene iki iso mayokake bakul-bakul ya, Pak. Ning kene ana bakul gambar-gambar kae, bakul cilok, bakul seome. Bakul dawet. Dawet. Wah. Bakul bakso. Pak mau cari tuku bakso. Mau dijajan bakso. Aku ini malah padu harus sing panu lho sing bakul lho. Lah padu ngopo? Lah kan aku diulungi bakso ngono sak lepek ngono terus tak jaluk. Malah ini ngene ngangkorane lepek tak jaluk ngene ngene kok ora entuk iki lho. Ngopo kuwi? Kuwi bakso apa sing dawet? Kuwi mau sing karo aku to. Jajan dawet jabung. Sing jabung kuwi. Lah, dawet jabung. Kuwi kan wis aku mau wis pesen loro gempol nganggo gempol nganggo tape. Gempol. Nggih gempol. Gene bapak gempole loro aku ngono. Kan tak tembungke kayak gitu. Aku wis bener aku njupuk mong ora mong ikine tok mangkok ketok. Lah bapak Lah kok dicuwak? Ya tak aneng-aneng sak lepeke sisan ngono to. Eh ning kene iki ana terkenal lho nek dicupuk lepeke berarti artine iki bakalan dadi bojone bakule, Pak. Lah sirku ya ngono kuwi. Ora bol ngincer bakule dawet to, Pak. Lah ya aku ngeling itu nek mbokmu ku ya wis mati, gak aku ku ya ora dudu. Mulane kok ya. Dudu aku wis 30 tahun ora duwe bojo. Lah iki anakku ki ya urung duwe bojo. Dadi aku ki ya duduk kayak iki anakku wis gedene semene iki wis tau dilamar karo kantor pos wae ra tak nehke. Lah, kok kantor pos? Lho, kok ndak anak-anak amplop. Iya, heeh. Kesake pegawai kantor pos lho.
Ngono antare iki. Iki aku, Pak. Nggih. Ngene, sing ragu iki bapak sik. Dadi sesuk nek kowe iki nang dadi manten, kuwi ana sing mbok sungkemi ngono. Oh, ngono lah ya, Pak. Berarti cen bapak dulu laki aku le rabi. Lah bapak arep rabi kapan? Rambu aku anggar tak rasani kono setruk, anggar tak rasani kono semaput. Dadi seprene kurung entuk calon aku. Iya, wis ora apa-apa. Sudu iki ning tangane sing kuwasa. Iya. Iki saos panglipur, Mas. Ngene, Mbak. Oh. Atur nawala iki. Woro-woro pilih acara dalu niki live streaming wonten ing channel Pratama Multimedia Ponorogo. Oke. Okay. Ugi sineng kuyung terop panggung Garda FM. Garda. Siwalan Melarak. Biapun Pak Yadi Siwalan Melarak. Iya. Nyuwun mari kangen kunjuk dumateng Bapak Kades ugi sedaya perangkat lan umumipun sedaya masyarakat wonten ing laladan ngrukem Larak Ponorogo. Ya. Ki ana neh to, Mak? Ana neh. Kula nyuwun, wis mau ding iki. Nah, dari penggemar wayang piyambun Pak Trimo Pratama, ya, dari Desa Purworejo Kecamatan Nguntoro Nadi Magetan. Wah, luar biasa saka Magetan, Ruk. Ya. Kula nyuwun prau layar dibajet ke ojo dipleroki. Nggih. Terima kasih. Terima kasih atas layanannya gendeng ini. Ya, matur sembah nuwun dari Pak Trimo Pratama Nguntoro Nadi Magetan. Ya. Kalian mau saking wingking, kula wau wong lewat wingking kan, lewat wingking niku mriki muri-muri-muri terus ketemu kali si asa-asa buri. Kan niku mengke dikirimi caping gunung nggih. Oh nggih. Kakek ibu-ibu, laku niku. Nggih, iki ane kuwi. Oh, iso mbaca apa, Pak? Pak Trimo Pratama. Heeh. Purworejo. Heeh. Apa iki? Iso mbaca ora? Aku ki ya sing gedhe-gedhe sing iso iki nek sing ngono. Nguto ngerjo terus ngendi iki? Magetan. Magetan. Iki Pak. Pengen marang wayang kulit. Kae Pak Trimo utama. Kene ning ndi we nonton. Nonton isik sangu, isik nulis kaya ngono iki jurune isik dinae kaya ngene. Sing diwalah matur nuwun Pak Trimo. Jenenge diparingi to, Mbah? Heh? Jenenge diparingi to? Dititipi. Oh, nderek bingah. Nggih, matur nuwun. Jenengan enten mboten niku? Oh, kula. Nggih. Nah, ini kirangan niki, Pak. Nek enten nggih jenengan rumat sing apik. Lah nggih. Aku reti asline nggo namer tok golek kimbu ngono ta. Mboten. Ngeten anu kula namung nderek ndedonga kalian nderek mangayu bagya mugi-mugi sasampunipun menika warga ing mriki tansah sinangkung dening Gusti Ngakare Loka satemah mangke bagya mulya. Amin. Nggih kowe arep ngaturke lagu apa cah Ayu? Nggih, niki sing baku kareng nggih ibu-ibu rumiyin nggih ingkang wonten wingking nyepakaken menopo-menopo dasar paling sibuk dhewe caping guna. Oh, iya. Iki makarya karo sound system, karo tendo, karo catering. Cateringe saka ngendi nek ngerti? Endi, Pak? Dari mana? Dari Sosdor. Loh. Jen. Isine mercon. Sosdor. Sosdor iki singkatan. Oh, singkatan napa? Sing olah-olah sing dorewang disingkat dadi Sosdor. Sing olah-olah sing dorewang. Oh, ya apik-apik. Heeh. Referensi-referensi. Nah, iya. Iya. Enggak, capek gunung sih, minta ditemenin okay. Siapa gitu? Sinten nggih? Mang milih sendiri aja enggak apa-apa. Oh, lah nggih, sing rada ketok anu semangat. Iki kok ngantuk to tak jak maju kowe nek ngantuk. Urung apa-apa kok wis ngene. Mau delok story-ne kono apa ora? Durung ya. Durung apa story? Engko tak tutuhi nek medhe. Oh, lah ayo maju ya, Vi. Iya. Ayo Mbak Via, seperti saja. Salah fokus karo kelingan karo story-ne. Heeh. Iya. Apa to? Wis tak hapus. Wis. Alah. Ayo. Itu gelar magister to kowe. Amateur. Wow. Gawe-gawe kuwi. Sing ngerti story ping wilayah iki. Nggih. Nek wilayah lainnya ora ngerti iki wis ya. Nggih, napa niki? CBN GNG monggo. Heh? Caping gunung jare. Oh, caping kok CBN GNG.
Kali Caping Gunung ya Mbak Fia, gantian ya Mbak. Penjane pepundenku Pak De Hatmanto ya rawuh neng kene. Nggih, matur nuwun. Wah, jan jos diberkahi kau piyayi-piyayi. Heeh. Sindan-sindan nyepakke ya engko parian lho. Gunung ngake nggih. Parian kok dicepakke kaya wedang. Lah engko sok do dicatet ning HP iku lho, Pak. Iya. Ya. Saben bengi nyawa aku nek ra dikon aku jenggleng kon terus jenggleng kon darani lancar. Ayo ayo jenggleng. Nah, nek dikon ngono baru gelem aku. Nunggu dawuh ya, Pak. Kuwatir nek diarani lancang ya. Ayo Mbak Fia. Yen memajang. Tang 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 tang. Selat dengke koyoke. Eh, lemu ngendang kok kaya sepeda motor mati businya barang. Ngaku dudududududud. Ayo. Ngupil businya kerweken. Ya kembang lerai. Ya kembang lerai. Piye kuwi kok angel aku belum untung. Ya kembang lerai. Ya kembang lerai. Kuwi nek ora sing turah ra iso. Ra iso. Iya. Kembang ala ngunake lambe turah kowe ora ngerti asline lambeku ki biyen ra ngene iki. Lah pripun? Aku wis tau tiba pun iku suwek. Oh, tiba suwek. Mbokku bingung golek tambalan iki tanggoku supit. Hah? Terus ketokane supit iki nggo nembel iki. Sesek. Ketokan supit kuwi. Suwek to. Heeh. Terus ana wong supit kuwi nggo nembel iki plek. Dadi iki tembelan iki pucukan supitan iki. Kok iso? Mulane anggere mari ta anggere ngruwuh wedok niku lambeku mirum-mirum. Ngawur, anu ngawur. Alba pacita. Pacita. Tungjet kepenak lah, saya ngobat abet kan. Kotak-kotak ya kau kene. Eh? Kotak-kotak. Nah aku ngene kamu nih. Kotak-kotak. Ah? Aku ngembal pacing semaput. Ayo jajah. Dongake raketang telu pok papat lima yo. Dipilih Mas. Iya. Besok. Nah. Sindane dipilih. Sing wis mbaten pari angket mauke ketok iki. Ah yo kuwi. Prediksimu iki ya Pak Anggi. Ketoke le ngarang wiwit campuk apa caping gunung saben bengi kene wis ngarang.
Aku ngerti. Ayo nduk, ora. Eh kuwi ngarang ora ming saka ket wiwit caping gunung bawa. Saka ngundunakku ngono kok. Kok ngomong engko parian apa ya sekarang kowe. Ayo. Heeh. Ya Mbak Nggi. Tuku kula. Tuku kula. Neng kota Solo. Kota Solo. Mugi warga Ponorogo rahayu nirsambe kala. Amin. Luas cakupane. Ora mung ngrukem ning Ponorogo. Ya sampean iki ketek wis ngarang ket mau ayo. Kowe wis ket dheke ning Ngelorejo kae Mbah ning ngarang. Yo Pak Niken mangan tahu bacem. Ngombene susu. Walah warek. Mugi warga ngrukem tentrem rahayu. Amin. Asik. Pidhe. Pidhe. Ya yo sapa sing wis ngarang? Yati Kacung. Ah Mbak Fia. Mbak Fia iki lagi ngarang ke tahun wingi. Mbak Fia lho, iki urutane Mbak Fia kok iki. Oh ya Mbak Fia sih. Iya Mbak Fia. Eh dingli aja didemoki, Mbak. Buh. Lah ngopo? Tuku apem. Oh iya. Rasane legi. Enak pahit tuku apem. Mugi warga ngrukem lancar rezeki. Mbak Yanti. Ayo Mbak Yanti iki saka Panggang Lipuro. Panggang. Panggang. Ora nganggo Lipuro. Panggang wong ampuh ya, lahir di panggang, lahir di panggang, urip di panggang, sekolah di panggang. Kula ya gosong. Mulai ireng. Iya. Kaya ndak selak lali lah eling-eling ket mangu, Mas. Lah iki ngetes ya, Mbak, ngetes daya ingat ya. Aku merem. Oh iya. Oh, ya nabrak cagak. Dur mambret. Ditinggal lunga. Wah. Syukur. Warga ngrukem. Bagyo mulya. Amin. Eh, ayo. Tak tutup. Golek banyak. Golek banyak. Tak jak pacaran. Oh, lah kok wis ora gelem karo wong. Angel e wong. Sratenane angel. Njaluk disasar bathuke. Warga ngrukem wonten melarak. Pinaringan lumintu karaharjan lan keselamatan. Iki sing apik dhewe Mbah Waloyo, ayo Mbah. Yo paikem. Iki mesti mantane. Duwe kates. Sepiro. Lah yo yo paikem iki duwe wet kates. Oh lah yo duwe. Warga ngrukem yo sing pegawe yo sing lurah yo sing pamong yo sing bakul yo sing petani kabeh sukses. Ngono parikan iki sing kabeh dirangkul menanget. Panas udan panas lengaleng caping gunung. Jola Joli. Jola Joli Pak. Ki wajib. Nek sing kelap kelip rak montore mabur nek sing lakure ndek jare rak sepeda motor. Dadi wong urip ojo seneng takabur luwe becik dulur. Yuk sing andam asor. Yen iso ngono iki percaya. Mesti akeh sedulure. Bal-balan menang siji ketimbang dolan. Ayo dong ngaji. Mulai adina Jum'at jare dina paling mulia.
kiyai kakung umatmu srente wajib. Ayo sholat Jumat dulur padha ditindak. Matur nuwun wonten pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo sami sami donga supados widodo kalih sampekol. Wonten rawuhipun Bapak Lurah ngarahi rakyat lurus juga terarah karo masyarakat gedhe cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane gemari Bapak sing nyagam kopiah lenggah jumeneng tak sawang katon gagah sopan santun basane ramah tamah tak dongake rezeki lancar mongko barokah. Bagus, bagus. Niki katur para panitia setiap saat harus siaga supaya lancar ini acara. Hati-hati apalagi masalah dana. Ape di transparan hati-hati acara ini supaya lancar. Iya. Ya emang bener itu. Bener, paling abang ngono dadi Pak Kiai. Esok awan sore rajin ngulang ngaji. Maca sikir kuat mutuk nganti sewengi. Mongko karo ise mikir kepiye nasibe santri. Nek Pak Ketua Panitia, Pak Rektor isora. Sapa Pak? Sapa? Pak Rektor. Pak Rektor. Pak Rektor. Paling abot sing dadi Pak Rektor. Ora sah mlaku wong saiki wis ana montor. Nek ora nang omah digoleki nang kantor. Apa wae serba dimonitor. Aku kecok nganti empuk ndrasu. Nanti melenyak ya meh. Iya. Abot meneng ngono sing tukang parkir. Tukang parkir bener. Wiwit mau tak delok mondar-mandir. Iya bener. Motor sing nang tengah dituntun ana pinggir sing duwe kudu tenang ora perlu kuwatir. Tukang parkir. Abot meneh sing dadi sinden. Ora sah wedi arepa budal ijen. Karo kanca ora perlu padha siren supaya ora nimbulke ati sentimen. Oh iya. Anu, ibu-ibu adang, ibu-ibu adang. Abot meneh sing tukang adang. Direwangi nganti gondang-gondang. Lek adang ora peteng ora padang, nek wis mateng bareng-bareng dinggo madang. Weh. Tak kok iso. Nggih, sing nyoting, sing nyoting. Sing nyoting. Abang meneh sing tukang syuting. Awake cilik nek mangan tek sak jedeng. Nek kulite pancen rada kuning ning tak delok kok kowe rada klereng to le. Apa sing mereng? Rambute. Ya meneh ora wae. Lah ya iki bedane iki rak tukang foto. Heeh. Lah ya iki kae ya tukang foto. Lah ya kuwi bedane tukang foto kato karo suwek, katok suwek. Iki ono. Oh, piye? Apa? Bedane kak sing foto karo katok suwek. Nek tukang foto kuwi foto dinjen ngono lagi krek. Heeh. Ning nek katok suwek ngono krek lagi dinjen wong ombo tenan. Lah ya ayo. Bedane ngono kuwi. Nadian wadon syarat tawa suara sule kowe melu pipil pegat iya mas. Thank you.
Peling ya saking pejabat Bapak Muhammad Komarudin DPRD ya saking lurah Bundrang lurah Melarak kalian lurah Gontor ya. Nyuwun lagu lewung ya iki mau iki sawere 400 to Mbah yeah. Iki do urunan sik 400 DP aslinya arep 1 juta tadi sik kurang 600 oh iya ngoten iku nggih Genyon pamuntun Bapak Ibu menika namung kegujengan nggih mawon Pak anggota DPRD wonten Pak anggota Dewan Pak Komarudin nggih Pak Komarudin nuwun sewu monggo sinten nggih mawon ingkang ngersakaken lagu nyerat nggih mawon kados ngaten menika pun lebetaken dhateng amplop wonten artanipun langkung sae gene mboten menika cetha kirang sae nggih ngono to Pak Iya. Mboten maringi mboten napa-napa nek mboten isin. Mboten enten Mas. Tapi bojange maringi kedhek kathah ingkang bahkan ikhlas. Oh nggih. Mboten ikhlas mboten napa-napa sing penting maringi. Iya. Iya tunggal sine. Ya. Syukur bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
krum-krum. Aku ya wis mesti kepleset Pak Untung. Aku ya jane ya kepleset sih. Angger kowe polah iki tak teken ngene ndak krum. Matur nuwun nggih, Mbah. Ya padha-padha nduk cah ayu. Yo. Kowe diluruske kowe mah ora. Hah? Diluruske kowe mah. Capa, Mbah? Ayu. Ayo. Nek cara kono kuwi. Nek cara nggon aku Gunung Kidul kuwi muni Bayu ngono kuwi Basung. Basung. Muni Bayem ya Basem. Nek muni Ayu ya cantik. Oh, cantik. Ya, Sakar. Ya. Sakar bisa. Ya. Gunung Desa. Gunung Kidul. Sempat wae. Baline baline kono metu Trenggalek. Metu Trenggalek. Kadoh men metu Trenggalek. Ngalor tekan Nganjuk. Iya. Ya minggah kono. Matur nuwun Mbak Via. Heeh, ya nduk ya. Iya. Wis dipinangani Mbak Wal. Nggih. Capek gutuk. Iya. Nek wong bindeng ya capek gunung ya capek gutuk. Iya. Capek gedhek wong pilek. Iya. Nek amit 1000 yo ngenang kuwi, ron 1000 wong bindeng ni malah pinter yang ngungkuli sampean karo aku. Lah pripun? Iya. Lah sampean iki sapa? Anu buah huruf N ngarep dhewe, telu apa papat kuwi? Buah. Nanas. Biji. Terus nangka. Terus. Terus plumbung-plumbung ora iso. Nek adikku iso wong adikku bindeng. Lho apa? Nangka. Terus nanas, nanas, tomat, tomat deh, tomat. Adikku raisa muni tomat. Iya ini. Nek dong. Tomat. Tomat. Nek tomat. Tomat, tomat. Iya. Ya, minangkani mana ya kisah ke Mas Bagus. Kota Ukir Jepara. Oh, Jepara. Sedang nobar halo halo di Jepara. Halo, yang harus nobar di Jepara. Iya. Nyuwun lagu Sotia kali Satya Tuhu. Nggih, Sotia mengke nek kira-kira wis ana garapane ya. Mbok iki garap urung nek Satya Tuhu genah. Iya. Nggih. Nanti sik Satya Tuhu. Ya, nanti. Ini tadi pepeling. Pepeling. Iya. Sisan padha larasanipun. Iya. Mangga, Mas. Dan Mas Mojo ya nyanyi nyanyi Oh,
yo melu lanang kok melu kene. Aku kan melu kene gek ngono pas subuh ngono ki kene aku kan ngabani. Oh ngono. Aku kan dadi wajah lengo. Hah? Dadi wajah. Padha. Dirigen iki lho ora wajah. Oh, dirigen, dirigen. Dirigen. Cirikan apa telikan? Niko sampai di ponatur kan kata kita. Menangkan ni, niko. Pun diatur ke? Ya. Kita kata ke Mbak siapa Mbak Niken, po Mbak Yanti, po Mbak Anggi. Ya. Pendinginan dulu. Tadi ada permintaan Setia Tuhu. Oh ya. Lagi corone senam kita nak pendinginan. Nah, ya no. Lagu ki selang seling. Ya. Nek selang ki sekop plastik, nek seling sekop besi. Kendiane lagu saka wesi saka. Iki seling iki ora dadi saiki selang. Selang. Berarti saka plastik. Lah sing empuk sing ndi? Anu sing ayo sing selang, seling selang iki empuk. Ayo. Sing ndi sampean? Mbak Anggi iki. Gak mau wis pengen nembang wis ngacung asline. Ayo. Koe antuk kene wis cilik ora apa-apa. Mas Hendri iki nggih. Ora apa-apa. Jero karo katune kacut. Aku yo lambeku yo turah. Lah iki menak anu sepote iki rada Jawa Barat siji. Iya, iya. Apa kae lagune? Jero karo. Are ngopo are? Ora apa regu apa, Pak? Ora ya salah ora sah sarah krungu engko. Jero keberut ngono. Aku arep ngono iki rawani kok malah kono kendele ra lok ya. Ayo nduk cah ayo. Lah jeruk lho. Sandalu Mbah Wal. Iya nduk. Cih, walah bocah kok cilik banget iki umure pira ta? Hah? Iki pon tuwa. Bocah cilik-cilik wis tuwa. Tapi wis payu rong. Dereng. Dereng. Ya akeh lho rong do. Payu lening. Namine sinten, Mbak? Anggi. Mbak Anggi. Oh, nggih. Niki minangkani Setia Tuhu nggih. Niki ngangge bawa napa langsung Mas Yusuf? Langsung. Langsung. Bocah kok kaya potelot. Lah piye? Telat. Kok kaya apa telat? Linci. Iso nggae nulis ngono kok piye? Kowe gelem dadi deluange. Ayo. Aku kang setya satu. Melampah tetap.
Ala. Ndak mau. Ala lapa. Mugianto, iya. Mugianto. Junjung, junjung sinta. Iya mbak. Nah, elah, mencak cilik ayo wis. Mbak dijunjung kok. Mereka. Apa kui? Kok muni? Cilik munggah ki muni. Padake bensin. Iya. Malih mbak Waloyo. Nggih. Nah, mbak. Sapa mbak Elisa? Nggih. Ini ada Lewung. Oh, Lewung. Ya, biar mbak Yanti yang minangkani. Baik, ya. Sama Mbak Yoga, Mbak Elisa boleh duduk dulu okay. Soalnya isih mengko nek goro-goro. Ya, leren sih. Mbak Yoga, sapa? Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Ya, Bu RT monggo Bu RT. Karep Bu Ketua PKK monggo. Arep nyolot metu kene apa arep metu kono terserah monggo. Iya. Oh, metu kono ya. Alon alon sikile sik. Nah, ya ya. Apa kon sirahe sik. Iki nek ula ki ndak sesek kluru-kluru. Abek to aja wadak ke ula ora iya. Nah, wah. Iki ketua PKK karo RT Mbah Waloyo. Oh iya. Iki RT-ne iki ketua PKK. Iya. Apa PKK? Ketua PKK keluargamu dhewe. Oh. Keluargane dhewe. Iya, ngono. Lewong, Mbak. Lewong disentikani kowe dari Pak Lurah. Heeh. Para lurah-lurah. Kowe nyekeli kelas apa jek kene aku kene soalnya arep nggo polah wong loro ku kok ndak nglutrung. Iya. Wis aman, Mbak. Oh iya. Iya, heeh. Ayo. Ya. Ayo, Mas Masya. Ah!
Ketua PKK Mbak Valo ya? Nen Ki mau apa ini jernya? Nambuh Nambuh Ayo karo Mbak Elisa. Ya kenapa ini? Perahu layar karo apa ini mau aja dipelerai. Iya oh, iya Ayo beripun Mbak? Aja dipelerai bareng perahu layar. Ayo bareng ini kayak lagu-lagu seraginan bongso Wiso tresno gubuk asmara wis akeh banget. Ya. Iki wae nggih wonten pamundutan ketoprakan Mas Yusuf. Nah. Oh iya iya iya. Kalau menawi saged dipunaturaken. Oh iya kuwi nek ketoprakan. Oh iya, GR ketoprak. Apa ketoprak? Iya. Ketoprakane pun ana gonten-gonten. Gonten-gonten iki kapan? Gara-gara. Gara-gara. Rasa dibasakne. Gonten-gonten. Engko tak condro wancine wis gonten-gonten. Gonten. Iya. Perahu layar kalian napa no? Perahu layar. Napa? Perahu layar. Aja diperoki. Aja diperoki apa perahu layar? Manut aku. Oh, anu. Medle, medle. Oh iya iya. Dene sesok esok kumandang nyambut gawe. Yeah.
bacot aja diplerokki. Iya. Ayo seragin-seraginan. Ki mau Mbak Niken urung ngadeg Mbak Elisa. Nggih, Mbak Niken, boleh. Nanti ikut mau anteng dhewe. Iya. Biasane wis krungu guyune. Kaya Dursasana. Oh. Bayi kaya ngene kok dianggap Dursasana. Lah lek guyu ki tenan, Mbah. Apik lae wis aku ra iso nira. Ayo nduk anu sampan dijaulat maju. Mangga. Pemirsa, kau radio. Ya lagunya apa dah cahyu? Apa pinangkan ni? Bebas. Ini tamu dutanya sudah tadi sudah dipinangkan di depan. Ono bubuk asmoro. Iya. Terus ono apa lagi mau? Semperewe. Gambir sawit. Cucur bau. Penghijauan. Bagi saurungnya nembang Mbak Niken. Iya. Kiai warap woro-woro. Sesok tanggal 31 Juli. Ansor Laras dan kawan-kawan menggelar pementasan di Desa Ngadisanan Sambit Ponorogo. Jangan lupa pantengin live streaming. Ya. Nah, keporo rawuh langsung neng lokasi tanteni sesuk pokoke neng kono aku. Ya. Jenengan katut mboten Mbah Wal? Ora katut, mak ora priket. Kaya pulut. Derek mboten ngono. Ayo cetro ora. Ya monggo. Esek ditiliki esek jadwalé Mbah mbok menawa jenengan. Melu-melu. Mbak Elisa koyoke iya sesuk. Apa sama Mbak El? Aku malah lali iki. Ini juga ada titipan dari Magetan tadi minta gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Nanti disetikani. Nggih, kula nggih ke supen mengke kula bacakan. Gerajakan Banyuwangi iki sing suarane menak iki ya Mbak Elisa kok ya. Bapak Haji Dasi Wiono dari Magetan. Nggih, matur sewu. Iya. Saya juga ada pesenan. Naone tate? Dari Pak Bayan Hargomulyo Gedang Sari Gunung Kidul. Nggih. Lagunipun Kembang Kembang Sambel Kemangi. Sambel Kemangi. Iki sak genre karo Gerajakan Banyuwangi. Iki nggih dihadiri ada Yuseli Kebaya tapi enggak tahu di mana. Oh iya. Kebaya Ponorogo. Dulu pernah mendonasikan Yuseli Kebayanya ke sinden-sinden. Ansor Laras. Oh ya, terima kasih. Luar biasa, terima kasih. Iya. Niki wae nggih enten pesenan. Pripun? Ning pun tak ketok dadi wis pesen. Abrak, abrak. Maiko wong tuwa. Ya ya. Nggih ngaturke napa Mbak Niken? Napa? Sambel kemangi nggih. Ya. Sambel ke mangi. Ya. Kanggo he he ha ha. Pake ya. He he ha ha. Ya. Cinta siapa? He he ha ha. Pupuk monggo. Sambel ke mangi. Ya. Bare bare apa? Mangga kanca-kanca Ansor Laras. Ya, mangga Mas Mojo. Yeah.
suwon. Wah, jan ketukane Mas Hatmanto jan konjo. Ha iya. Ada teng ngendang. Ha iya. Ya, sudah sambil kemangi Mbah Wal. Iya. Ki sing mau wis ngaduk tekan ngadekne ya gak apa-apa. Iya. Ayo Mbak Fia. Mbak Fia ngadekne Mbak Fia. Ngadek pindro ayo. Ben rada sudo le lara weteng. Iya. Ayo dipindro ge men kaceh. Men kaceh. Iya. Dipindro-pindro pokoke gak apa-apa ora apa-apa Mbak Wal. Iya, oh iya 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 nek saru ya metu kono. Awas orang langkai sate. Oh lara ngono diomongi kok ngeyel. Nyolot weh nyolot nyolot. Mbah Wali ningali apa lho ngetke apa? Apa ta aku gur nonton Bros. Bros apa dudukane? Duk. Iya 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 iya. Jare Mbah Waluyo ki tau janji ning aku lho. Tau ngomong ning aku lho Mbak Via. Apa? Sindenmu ki brose kok do kuna-kuna kabeh to. Kaya ngene iki kuna. Heeh, ngomongne. Lah pripun to, Mbah? Tak tukokne ning. Alhamdulillah. Lah wis aku wis ayem ya wong aku ya isih pilih-pilih urung iso nukokke kabeh. Iya. Malah semoyo ning enek syarate. Apa, Mbah? Sing masangke kudu aku. Oh. Lah iki mung arep golek perkara, Mbah. Oh, iya kuwi aja sok kaya ngono kuwi. Lah piye? Wong kuwi jenenge arep mbubarke uang wis gak ayo wis. Ayo engko nek gara-gara mes bali mrene meneh kok ya engko gara-gara isih oke cerita-cerita yang unik. Iya, lagune. Ha, anu Mbak. Apa iki wisa tresna? Yo, wisa tresna. Wisa tresna. Sore pensor ya. Iki lagune jadul nek sing iki. Ora apa. Selindro, separuh selindro, separuh pelok. Iya. Mangga, Mas Mojo, aja abuh lo tanganmu. Iya. Iya. Nafasmu ora kaya mbengi. Wah.
Prailih musuh. Terus dikei napas buatan Mbah Waluyo. Oh. Heeh, mau tak ambilke ning bengkel ning kompresor kono. Wah, napas buatan kok kompresor. Ya. Pungkasane kermenane penjane Pak Lurah ki rujak jeruk. Ya, kaleresan wau Rama Eka Bilawa sing disuwun rujak jeruk. Ya. Jeruk nggih. Menika ibu-ibu napa pripun? Lha kali penjenengan kula. Wewewewewewe arak nan to midak sate. Sate iki disampari. Ya alon. Aduh, gimana ya? Iya. Nah, Mbak Bile Pak Sama tasih lenggah. Oh jeng, napa Pak Lurah mengko katuran? Pak Lurah, sami-sami rujak jeruk kalian Mbak Elisa, Mbak Brinkerso. Saya ketiga Pak Lurah Mbak Menawi, monggo. Boten, boten. Boten rujak jeruk, nggih rujak cingur. Iya. Kalau ibu-ibu. Iya, ini Mama Tia. Mama Tia. Iya, iki garwane Mama Tia iki dalang kondang suka randu jari kono kae kiwar riso. Iya. Ayo Mbak, ngerti kene. Nebras nebras. Di sembrung ae iki rawuh. Ya. Awas bidak sate. Heeh. Iya. Sate iki remuk bar kelungguan kok bidak monggo.
Monggo, apa kok monggo barangnya Mbak? Ngidakno apa ya? Monggo, ponidak, ponidak. Nggih, monggo. Menangane pamrutan rujak jeruk kalang gawanipun ya Mbak Lia ingin badhe nyentikani. Heeh. Karo Elisa. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mama. Iya. Kakak apa Mama iki? Mama. Monggo mawon. Nggih, kakak aja lah biar mudah ya. Nggih. Iya, Jek. Menika rujak jeruk komplit. Komplite bawa. Iya, bawa. Wih, aku buti aku suaranya kan? Udah. Mana kaya pring diongoti padha lho. Mirip toh. Soale padha lah barang kabeh dadi monggo. Dulu piye-piye? Pelok barang kabeh. Nggih, monggo. Cara sitre le nyetar keduran. Iso telu-telu iso pedhot. Petit. Iya, ora apa-apa wong sitre nganggo apa kawate seling tambang kae. Ning layah lambah lambah. Kula coba Thank you.
rujak ini kokean kok ndak senep dadi ya sithik wae. Iya, kok ndak anu lara weteng nang kok kan pedes to rujak kuwi. Iya. Mula Mbak Via ki aja kaoken mangan rujak utawa seblak utawa apalah ngono. Iya. Ndak anune panas. Ya. Sampun pun sendikane menika rujak jeruk mboten bebarut. Iya. Ki mau sing ketaprok apa ketoprak Mbak? Iya. Mungkin waktu goro-goro apa sani? Oh iya. GR mawon. Goro-goro ketoprak e mawon. Iya. Anu mungkin para pamirsa ingkang anu mboten sakundur yen soalnya mungkin goro-goro Mbak Elisa kali Mbak Waloyo tesih wonten mriki. Iya. Kul weh akeh meneh tembang-tembange. Iya. Iki bangsa Sragenan kaya gubuk apa asmara urung ditokno. Iya. Podang kuning ya orang anu podang kuning orang ditok ke ya syoke banget ya mak ya lali janji ini orang ditok ke ya ya sowan sinuwun punta dewa ya arep miwiti lahir bangun negara Ngamarta ya tak diri lagi fatikasi kanggo para pundek dalang du oh ya khususnya ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ngelaruhi para pundek dalang Sang Nuswantara ngelaruhi kisina Nugroho Al-Fatihah. Amin ya. Metu cara solo nduk. Oh ya. Gandane kang sakar kado. Mewah kembang kembang menara kang esma. Karo winor lan yotan kati kusumo mangambar ambar waraku kusing dupaku melun kalun kusuma ler meka membo bathara tan samar pamoring sukma sinuksma ya winahya ing asepi sinimpan dalang ing albu pambukaning warana saking liap layap ing aluyup kumpaping merwadu puluhnya ke sepatu Sang Prabu Gendro Suwarwati ingkang melajar-melajar awit den bujung dening Sang Prabu Baladewa. Ngawis Sanjeng Purwadya Bala wonten alun-alun negari Ngamarta pating bleber pating colot kaya banyu mebeng garapan.